Sensitif John. Ini yang jual Mbak E. Nah, kan mesti ketemu Mbak E lah, Kak Prey. Tapi gue bisa ngonar camping-camping. Singkin nih, gue nih mancing-mancing. Singkin nih, gue nih gendeng ngombe. Yang penting gue bahagia, gak harus mahal. Kang Una. Oke, sip. Nah, iya kan? Bener itu. Halo, Polo. Ini saya Dewi nang daerah Surabaya Barat. Nang di iki? Nang Burioma. Burioma. Iki ade ka tulung Burioma iki. Iya, omae wong tapi. Oh, iyalah. Daerah Citraland. Apa jenenge? Jenenge Tular. Ah, iya sih. Sapa ana danone iki? Iya, iku. Danone lho iki lho danone. Rame tapi. Lho, ronda. Terus nah aku ada di Rono, tapi pesen kopi sih. Duh, masih dodol? Oh no, nang gini. Oke, okay. Oh, iya. Menu ini lu jelun tak? Mbak, sing best seller apa nang ini, Mbak? Ini sudah seger aja. Oh, pesan apa kan itu? Enggak bingung. Apa, Mas? Strawberry apa nggak? Iki apa ini? Iki, iki. Strawberry. Oh, apa jenengnya sih? Jenengnya apa? Strawberry Yakult kayak Sprint ben seger. Oh, wah. Nisa Nados. Nang ini bener enggak, Mas? Tiap hari, Mas. Buka jam piro? Jam 4. Jam 4 sampai? Jam 4 sampai. Sampai habis. Matahari terbenam. Oh, sudah benam enggak tuh? Surut sampai surut. Oh, sampai dosan sunset paling. Oh, enggak sampai. Masih enggak tipes. Ah. Intinya enggak sampai bunyi. Tipes ya enggak buka. Langsung air ini nang Bukit Ular Citralen. Belum, sering rein tambah. Enggak, tapi sering lewat di sosmed. Oh, alah. Mangkane kok. Tapi apa Mbak view ini, Mbak ya? Ke Ranu Kumbolai Surabaya. Wush. Oh, Sidoarjo mrene, Mbak. Lah iya ya apa kok. Ya wis, ya. Dinteni ya, oke. Oke. Oke, follow. Oke, wis, mari. Ayo ndak senen. Nang isor ae. Iya, wis. Oke. Ate de gejot. Wis cek ate ake. Nggih. Ci. Wah, beda bijon. Masuk dari arek mau Ranu Kumbolo Surabaya. Oh iya, niku Surabaya. Arek niku Mas Jan. Arek Sidoarjo. Ndi? Sidoarjo sampe mrene, Bro. Lho. Gak ngeri ta ngene ya. Ngeri lah. Oh iki yo. Tapi hati-hati ta. Iya. Oh iya iya iya. Dalane mencekam. Dulur, lho kok ngene iki lho gronjal-gronjal dulur. Yo, yo. Dalane ngeri dalane. Iki jenenge bolong minggu-minggu iki. Sancete. Sancete John. Iki awake dhewe nemu mudun iki. Ha, ade merte kon ndukur kuno lah awake dhewe. Ha, iku lho ndukur kuno lah. Kok kuno mudun iki. Lah. Kalau sunset. Wis kentutno iki wis. Arek edan iki lho. Tak coba sih, rasanya apa gitu? Dimimi. Oh iya dong. Dimimi. The Kopi. Oh The Kopi. Yo, nang gini gini, ono yang cuma iki tau The Kopi. Neng ono pingin nyemil ya kan, cangkruk nang isor. Kayak mas-mas iku. Iya sih. Nah, tuku panganan nang ngarep. Oh. Gak kursi tambah enak John. Lo, ya kan gue sampai sore gitu. Iya iya sampai sore. Bukan ini, kayak dateng lu sih. Iya. Amisi. Ah, ber.
kulo ini turun jajan masuk ya bos. Iki mau rego piro iki mau kan iki... akeh sing penasaran iki mesti takon iki. Yo sing best seller iki mau 13.000. Oh, iki. Berarti apa relatif lah. Menune wae. Relatif ya. Mrene ae wis langsung ae. Pokoke bukake iki mau nek dekopine. Heeh. Bukake jam 4. Sampai entek ya. Heeh, tapi nek iki lokasi kene 24 jam iki. Heeh, Bukit Ular ya. Heeh. Iku 24 jam. Oh. Tapi lokasi ini biasa nang kene gawe mancing. Iya. Tapi mau ono sing kemah ngono jeneng. Kemah. Iya, nang ndukur iki jeneng. Nang kono. Ha iki lho, iki dulur ya. Nek posisimu nang kene, ha sing tak set iki. Iki biasa arek kemah. Ha, awak dhek kan gak nang kono, nanti nang kene niki. Muter iki. Heeh. Ha. Iki teko kono ya kan. Nah, iki lho. Muter nang kene iki. Isi kono dalani sampai teko kene. Lah, pokoke pas kameraku mandek iki ya iku wis ngono arek camping-camping. Singkin nggone wong mancing-mancing, singkin nggone wong gendeng ngombe. Andan dulu. Enak tapi. Nanti. Nangis. Nang rumput-rumput ta. Duh, ini pecah-pecah ini dulur. Duh. Pecah-pecah dulur. Duh. Pecah-pecah dulur. Burung ngambang lari kan. Telepon gantung. Oh, seperti lu cek asring ini dulu. Wah, api rek. Ngetut narik kita ke pokok ini lagi, guys. Sampai sakar pila. Sempurnaan dia dicek, guys. Sementing itu bahagia, nggak harus mahal. Kanguna. Oke. Iya kan? Ngeri, guys. Oh, ngeri. Ngemol bosen, boy. Ya, apa. Yang ini sih, lu. Loh. Iya kan? Oke, Bolo. Iki wis sore. Wayahe dhewe bali iki. Ojo lali rek nang rene nang Bukit Ular, Citraland, Surabaya Barat. Wis koyo ngene iki. Maaf ya. Terima kasih ya. Ojo lali like, comment, subscribe. Oke. Okay.